Ayu-ayu bacot. Kodrate wong wedok ki bacot pantes. Pantese nggo ndi? Ora wae ayu, Mas. Lek wong wedok ki bacot ki pas lek Wis ra ayu bacot sapa sing gelem ngarepi? kowe. Ya aku nyapa? Kowe ki maya singkatane dari LC ku maro lanang cangkeman. Lho, kok jaran? Karo masaku lho. Kodrate menungso ning donya iki wong wedok iki kabeh bacot. Wonge kenyih. Pemergo lambene loro iki. Lek wong lanang kenyih kuwi ndak pantes pas 1001 ning ismik kowe kuwi. Berarti larang regane wong ora nek tunggale. Ini parahnya. Lala aku perkara urip tak setel moto picek kuping budek. Lah nyapong mikiri omongane wong. Wong ngomong ora bondo, ya ben-bene dheke ora seneng karo aku urusane dheke. Lah nyapong karo aku? Lah aku ngono ya lo santai. Wong liya ngerti apa? Ya ora? Isone goreng ngrasani karo nyepelekne. Lancang. Mas, Nyapa, Dik? gak kepengin sing kok ngene iki ta sampean? Ora minat aku. Belas ora duwe angen-angen. Asing teman. Temen ta, gak kepengin sing punel-punel empuk ngene iki lho. Tenan, Dik. Wong duwe awakmu lho wis bersyukur. Nyapa pengen liyane. Walah, gak ta sampean kepengin sing modelan kaya ngene iki. Ora, Dik. Lah kuwi lho apik keseng etok. Ya wis lah. Untung aku mau gak kepleset omonganku. Jatuh no. Mbak, nyapa wong wedok iki to brute kok kudu dikotangi. Dampot raimu. Lho kok jaran dipisui. Iki ana jenenge ilmu kotang, kowe ngerti gak? Oh alah ngono to. Masih sanggane abot, tetep anteng ora kaken polah kaya kowe. Kowe apa wis ngerti polahku? Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor, Ya nek ning dhuwur terus ya keju. tapi panggah penak ya toh, miring, sikile dunggahne siji, Wah, gaya anjing kencing nek wi. karo rambutnya dijambak-jambak. Enak kowe ngerti ra? Dilaleleh jambak kebanteren, dadi gundul ora duwe rambut. Dadi ngene bolo. Piye neh? Nyapa saiki lek kowe iki ndadak tekok ya. Saiki nyapa kok wong lanang iki lek ngunjuh ndadak digoceki, he? Yo ben gak ucul, wong kuwi nyamar lho nek diumbare ya iber. Apa ora iso nguyuh dhewe? Yo iso, tapi nek ora digoceki yo mecer-mecer to. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh ndadak digoceki. Nek masalah ngadeg kudu disenggol, makane diarani pusaka senggol modot. Dampot kok yo ndadak tekok susu dikotangi nyapot. Model ini kita doyan wong lanang. Jadi rumah saku kok wong iki kok jaran to karemu ki piye? Ya ora piye-piye. Jenenge wong wedok iki doyan wong lanang. Engko lek aku doyan wong wedok jarene nyalamu kodrat. Masa jeruk ulun jeruk. Zaman saiki wong wedok iki kuwi tak critani kowe. Makane aku ndak seneng karo wong wedok, demen aku wong lanang. Lah iya wong lanang iki gedang. Wong wedok dhewe opo jane? Ya ora ero. Aku mah jane ki arep nesu ning rasita. Belok kok jaran oleh omong kok yo. Ini parahnya. Des, jarane Pandu ya apemu, jarane tembeme apa iya, Des? Cekelen mari Mas, cekelen Mas. Incengen Mas. Ento. Kok ya ta, kok isone awakmu takok Mbak ciri-ciri apemmu piye? Ya aku gur diceritani Pandu, Des. Makanya aku penasaran ya langsung telepon awakmu lho, Des. Kan isuk-isuk ngomong nek apem. Pandu itu. Garai wareg. Lah aku urung mangan apemu gari wareg. Ndelok tok ya ora wareg kon, Des. Heh. Ora wareg. Nyapa kok penasaran karo apemku nyapa? Ya aku penasaran gara-gara diceritani Pandu, Des. Makanya aku teko awakmu ben gak penasaran neh, Des. Wis bentukane apem yo ngono kuwi. Lah nek jarene Ari Iwan kok beda wong ya beda apeme, Des. Wis penting bergaris nek bolongane Tapi lah kan wis. beda, Des. Yang penting kena dileboni kok dadak. Mbak apemmu tembem. Ana sing tembem nek sing pepres ta nek sing dekong ta. Ya mbuh mangkane aku tak delok ngono sik ya.
ora. Masuk ora. Fungsine sidi nggo wong wedok ya apa to Yu? Nek nggo wong lanang wis genah ben ora gundal gandul. Lah nek nggo wong wedok kuwi lho ketoke ora enek fungsine. Lah yo. Lah wong kowe dhewe ya bingung nul. Kenapa wong itu nganggo simpak? Lah ya mbok wong ora nganggo lho ya ora ngaruh. Depan piye? Ya teko awakmu dhewe to. Kan wong itu agak gandul-gandul ya. Apa ben gak ngowoh ngono ya? Piye to bocah jane iki? Mbah. Piye to? Dek dhewe yo nganggo tapi ora roh iki lho. Mbak, rusakan aku nang. Aku wis suwi kayak nek sing rusak. Astagfirullahaladzim. Tak blender kowe Ya ora masalah. ngedupak purun. Ya ora apa-apa angger dupak yang nganggo lambe. Ini parahnya. Kenapa kau tidak menikah lagi? Aku burut sayang. Salat manggon di. Lho. Yo ning ngarep dhewe. Ngarepe imam aku sing mesti iki genahe. Ya Allah Gusti, nyuwun ngapura astagfirullahaladzim. Iki lho. Yo sing ngeculne lho sapa? Sumpah aku mesti ning ngarepe imammu. Tenan to kowe tak omongi kok. Kowe iki ning gurine imam. Lho. Gurine imam cagak goblokmu. Cagak. Neng dinggon ki nek jenenge salat ki neng gurine imam goblok. Gurine imam cagak, masjide cilik tak omongi. Neng ngarep dhewe ki imam. Lho, gopur nggonku jenenge kuwi. Dudu imam, Pak Gopur. Sing mimpin salat ke lho imam. Gopur, Dik, lah imam kuwi ngarepku pas persis sing ngarepku. Terus gopur kene imam lho, aku ning burine. Kita mau gak iso ta? Sing mimpin salat ke lho celuk, cah kocluk jenenge imam. Gopur. Makanya kalau kepengen punya bini kagak berisik, kagak ngoceh, penuhin, cukupin kebutuhannya. Lu lihat no token listrik, kalau isinya penuh kagak bunyi kan? Sama, empuan juga begitu. Aku ki sida pean rabi ora to yang. Yo sida to yang. Aku kok cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung. Kasih ki ngomong. Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panyuwunmu. Aku tak golek wong liya. Ngantek golek wong liya, tak. Aku ya butuh ijlik barang, ya butuh liyane. Aku lho ya ngebet, tapi ya piye meneh, keadaan lho enggak memungkinkan. Danane lho urung cukup. Lah ijlik sik apa piye? Pemansane enak apa piye digantung ini ki. Ora sida ki ngomong. Ndang satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Kowe iki jane nyapa to Sri, ha? Sak pleke check out mambengi lho kudu-kudu ngamuk lambemu iki. Nyapa? Enak kare ngebokke. Kene sing rasake ngap-ngapen. He, kok syukur mecotot lambemu. Mbok kira kowe tok sing ngap-ngapen, aku yo ngap-ngapen. Modelmu no wis ra gelem RPM rendah, jawe RPM tinggi, ben koyo bordir, ngono. Mbok kira ngono ki ra butuh tenaga. Towek ra ngutek. Combrot tekmu ning ndi? Neng dengkul. Kowe manten rene maren Sri? Hah, lak garape pisan kas. Dadi anak ben ra kenyih lambemu. Lah anakmu entuk pakani apa? Tak pakani kroto, ben cerewet kaya lambemu ngono kuwi. Matamu. Matamu dhewe. Sampai suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Wong tekon ya glidis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso yu, ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tau jajal dalan liyane iki jomek yu, ora sida to aku. Nang yoan sampe nakar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho, yu mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho yu ben menak lewate.
Dis, enek sing ngomong gendis ki jare mirip anake Ayu Ting Ting lho. Mak aja ngomong ngono ta, Mak. Lah kenapa? Anak Ayu Ting Ting yo keberatan nak nok di pada aku mak. Aku mah biasa ae seneng mak. Nak anak Ayu Ting Ting musibah mak nok di pada aku. Aku yo nyadar diri loh mak. Ayu tapi ra ndek bojo, beyuh leh melase. Yo Wong trek kaya eleke duwe gandengan, mosok kalah karo trek. penting sehat ngono lho. Sehat nek apa-apa dhewe ora nelongso ya. Lah masalah bojo kuwi oleh tumbas. Kowe tak ceritani sak menika, kalau ting kluwe cek ki murah-murah kita ki. Mosok selawase arep tumbas. Tumbas nanti bojo yo tumbas. Iya nek enek sing ditumbas lah nek ora. Bojone kancane barang yo oleh ngono ki disilih. Sedelono piye ra entuk tak cakok yo rumah sak kok glek jaran. Iya nek bojone kancane oleh disilih lah nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora ndek bojo. Yo lek ayune ora lho. Iki nggih filter. Jane ora filteran yo mblegadus aku. Makanya aku ki filteran barang mblegadus ora mek ayu. Endak sak menika. Ning lek ra ndek bojo iya. Lah yo gek ndang golek bojo ngono lho. Yo coba banter-banter kok cakok rumah sak. Lah aku apa piye mbok pek dadi bojomu. Mas aku kok blok jalan. Duit ora to mak. Gawe apa? Gawe operasi plastik. Apa nih sing mbok operasi plastik? Irung iki lho mak, irung ku pesek mak. Mbak, sampean kok wayu men to? Kuwi asli apa gawe peliter? Jadi kadek ora Jawa kok iki. Omahku lho Medion ra Jawa piye ya Jawa. Ya jelas dong. Pakai filter. Yo ora yo isin aku mblegadus rupaku. Lah nyapa karo rupane dhewe isin. Petang dedet ora magrib bisa petang dedet ngono kae lho sae. Larang ke peliter ki, filter. Kok suwe masaku. Padune ben disawang wong ketok mening ngono to. Ora sanggup peliter-peliteran barang nyapa. Kok suwe masaku. Ya gawe ki delon. Tanganku yo wireng ngene kok. Lah pelitere apa jenenge? Bele filtere. Oh alah. Ya kesno ki HP ki lak iPhone ki filtere apik-apik sae. Mosok Jajalan tuku iPhone no apik-apik mesti filtere. Tenan tuku sae. yo utangono to tak tuku. Apik filtere tan setan. Lho kok jaran ngurusin ke filter barang lu nyangop. Jangan lodeh iwak tahu kadung mekekeh kok ora mlebu. Jangan-jangan bening kok kakean banyu. Tiwas aku jengking lah kok malah mbok tinggal melayu. Numpak sepur kleru jaran sepurane aku rung bayaran. Ono banyak keselek kotang lah kok penak arep mbok utang. Ngombe jamu neng tengah latar sok nek ketemu mesti tak bayar. Jamu temu ireng bojo lembune ngapi seneng. Hai. Jamu temu lawak bojo lembune ngawak penak. Jamu sampai buyan bojo lemu mati nyelot sayang. Jamu beras kencur bojo lemu ngentekno kasur. Lah jere nek lomba, Bu. Lombane apa, Bu? Oh iya ya, tapi we koyoke gak iso deh, Mbes. Loh, Gak mampu engko. ngenyek aku, Bu. Kowe iki gak memenuhi syarat, Bes. Lah wi lomba apa lowongan kerja to, Bu? Kok nganggo syarat-syarat barang? Iso-iso aku, Bu. Aku ki apa to sing gak iso? Anake Sadimin. Dulure Suwarno. Pakku lho, wi. Mau kan dulur karo pakku to, Bu. Lombane napa to?
balapan gendong bojone dhewe. Lah we kok ndek bojo?